Bapak Durna kondur. Nggih, nggih. Benjang malih sampun dipun wangsuli. Mboten. Nyuwun pamit ya. Inggih. Janaka Wonten dawuh. njaluk ngapura ya Janaka aku sing salah. Benjang malih sampun ngantos dipun wangsuli. Ora. Entase napa tuh aku njaluk ngapura ya, Nger. Yo, bali kono. Weh, aku tak mulai wis kebatut remuk. Iki arep mampir ning Igedu. Ngendi? Igedu. Igede kok Igedu. Meresake otakku ki bener apa ora. Antar jaku njaluk pamit ya. Yo, Mbak sing hati-hati. Pedro njaluk pamit. Ninggali. Ninggali. Ora duwe. Ora duwe kepruk watu ndase. Piro iki? 50. Wong loro kok 50 iki. Loro 50. Iki nggo memperpanjang STNK. Durna kok memperpanjang STNK sing ngono. Wis kene nyogong satu sithik. Makasih ya, Tru. Sama-sama. Santai wae. Lu bae. Ha iya. Sampun nggih, kula nyuwun pamit. Ngantos 100 penembahan, ngantos 100. Nggih, nyuwun pamit, nyuwun pamit. Kula tak wangsul. Petro, non. Kowe mau njaluk apa? Mboten njaluk napa-napa. Aku ora seneng. Kowe kira wis diwenehi bayar karo Pandhawa to? Nggih. Nek ana wong ngono kuwi to, kowe iki ketok banget ndermis lho. Kaya wong ra kopen. Ayo balekke. Durnane wis bali kok. Balekke dioyak dibalekke. Aku mau tak kandhake Prabu Puntadewa dilarani lebu dadi ponokawan arep entuk bayar saka ngendi? Nyatur nggonku balekke pisan. Oh, balekke dhewe-dhewe gak kok. Moto tampani kok. Tulung si Asma melayu bareng kok balekke kok. Ora tok balekke titenono kowe tak sumpahi ora tentrem uripmu. Wong karo pendhita wis kaningaya kaya ngono kok isih dijaluki dhuwit kowe iki tegel men lho. Petro balekke. Ora balekke tak ora tak paringi selawase. Balekke. Mbok ora ndremis tok. Balekke. Ngajar entuk ning ora njaluki dhuwit. Aku ket mau ngajar ning ora njaluk dhuwit. Wah kaget aku. Ayo nek arep jangkah wong apa mak slep ngono mak trata. Yo gong doyan. Aku titip wae, titip ora titip-titipan ayo balik kabeh.